Ica Rus Malah Revani Cabur Sari So Pasti Bisa. Ngaturaken Wilujeng Dalu Diajeng Ica. Injih Wilujeng Dalu Kang Mas. Pripun pawartosipun Nduk wong ayu? Alhamdulillah sae. Sehat nggih. Sehat. Alhamdulillah sehat. Jenengan pripun Mas? Alhamdulillah sehat juga. Lahir batine nggih? Anjen no, kudune kaya ngono. Lek ngotor kan batine wis waras. Iki Aku ndak anggap stres mau piye ora. Lah iki ya rada ngono kowe. Oh, iki kok nggih. Diajeng Ica saterima mari satunggal tembang atur pambagya dulu. Salam-salam dulu sayangku. Monggo. Ngaturaken Wilujeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wong semene kae sing jawab wong sitok ya Mas. Sapa jawabe iki ning jero ati apa piye to iki? Nggih, Anak nggih. kuku. Ya. Ya, nggih. Iki di pernikahannya Mbak Yesi dan Mas Nova. Nggih, Mbak Yesi sama Mas Nova. Ya, Mbak Yesi dan Mas Nova. Doa terbaik untuk pengantin Nduk. Mugi-mugi tetes keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bahagia selalu. Amin. Langgeng dunia akhirat. Amin. Enggal-enggal Ya diparingi Rabbal momongan Alamin. ingkang Amin, soleh-solehan. amin ya Rabbal Alamin. Pokoke doa-doa yang terbaik ingkang baku bejo donya bejo akhirat gitu ya Nduk ya. Nggih, Mas. Monggo wonten peran ingkang angka ping 9 dipunaturaken wonten lelagon menapa menika? Nggih diaturi langgam wuyung nggih Mas. Langgam Buyung. Monggo langsung dipunaturaken sesarengan Roy Fani Campur Sari. So pasti bisa. Nginang karo ngilo yuk ya yuk ning omah bingung terkusur ngangge sepuh pini sepuh sedaya kemawon. Monggo Dek. Nika wonten Bapak Ibu ingkang ternika nggih Mas. Nggih, nggih, pokoke dipencar sedung dalu niki. kemawon.
Ora dipencar. Wong dilumpukno ora kemot kok dipencar. Walah, ya ora reti lho Mas, tamburane ning kono ning kene kok. Semuanya sama sebagai tamu undangan dari beliaunya. Luar biasa matur sembah. Sampean sebagai apa? Sebagai Ya, saya- berikut. Sebagaimana mestinya. Ah, iya, wes. Monggo lajengaken yo. So lo lo lo. Lo lo lo. Ya ya ya. Ayo, saya bangkit beliau. Revanis lo iki. Asoy. Lo lo lo. La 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 lo. So so ho ho ho. Yo yo yo. Hey hey.
nembe kewon dedaran, Nggih. kita kita kena pun dedaran, sinambi midhangetaken tetembangan kalau ngaturaken sakonco saking Roy Fani campur sari niki campur sarinya Jepara. Ayo Dek. Lo lo lo, ilai ilai lo. Yo yo yo. Terima kasih matur suwun. Kota dumateng Ki Carus Malang sampun beto satu kali tembang motor lang.